Jare sing welanang enok, aang kinok karep upai mas kawine sira kinok pengen mas seklangkung, pengen sing berharga. Cuma nok aang ki wong lagi dolan meneh digrebeg kongkon kawin. Aang sangune 10.000. Iya ora? Perang anu artinya kena mas kawin 10.000 yang ansipe nyrotok bae. Tadi ya wis jenok tek toko kena ali-ali bae ning pasaran. Oli 5 iji, 2.000-an ta. Senok e jegelem ta beli. Jare sing wadon ya bagen jeang nyongkulane suka terima karo sampean ora apa-apa. Sah, Bu. Oli mas kawin nganggone ali-ali plus asal wadone gelem. Ya mung bae Pak Haji. Indane kula karang daya misale. Tuli anu wong kene kuwi ado ado Kang Jum jateren padang lamar ribu nining ning Dermayu. Tekang kana jare panai bedudu pa di kakuado ado sing Banten tekang Dermayu ku pa. Iki buka jare dipai mas kawin apa ali-ali plastik beje pa lebe bagian ka Kang Jum plus mana gawan balik mana ora butuh. Ora gak sih demen-demen sepira. Kita masuk ke acara inti yakni ceramah agama ataupun mauidhoh hasanah. Mauidhoh hasanah akan disampaikan oleh Ustazah Hajah Nining dari Kabupaten Indramayu. Dengan segala hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iko dikit kang ngusuk ta apa kang? Non? Ya wis bagian ngusuk ya endah. Apa nek? Angger bae apa nek? Eh sayang ya dari sononya. Oh dikit bedang eta kak. Eh sing manis gak sayang duh. Ya iya. Ngaji ado-ado sindroma yu tekang Banten Palura suguhan banyu putih baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis bagian rada ngosok ke barikatone ragem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'matihi. Balik maning wa akramahum bi nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kudu digeret be kali apa-apa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa sadaq rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin was syakirin. Summa alhamdulillahi rabbil hadratil mukarramin, para alim ulama, para sesepuh, para ustad ustadah, tokoh masyarakat ingkang dipun muliakan Allah. Panjenenganipun Bapak Kuwu beserta Ibu Kuwu Nekedik sarang stafipun ingkang kaula hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah, khususipun dumateng sahibul walimah Bapak Haji Agus sarang Ibu Hajah Dewi sekeluarga. Pertama-tama mangga sesarengan muji syukur kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu puniki wong bojen ketemu maning karo wong Dermayu. Pada sehat kabeh, Bu?
Laka sing sakit laka. Ya wis kader wong urip ning alam dunya kubu sing penting mah waras. Bagian sora sugi duit gak beli apa-apa. Waras asal sugi. Daripada melarat iku penyakitan pisan srog siapa sing pengen. Moge-moge mawon dalam rangka pertemuan kula lan panjenengan sami ing dalu puniki kaula sedaya selalu angsal maufiroh lan barokah saking Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal. Salawat kalian salam moge-moge mawon dipuncurahkan Allah dumateng junjungan kaula kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarang keluarganipun poro sahabate poro pengikute termasuk kula lan panjenengan sami. Matur nuwun dumateng Kang Ustad, Kang sebagai pembawa acara, Kang sampunyukani waktos dumateng kula kang ngisi acara mau'idu hasanah. Ora ketinggalan dikelingan tukang sone kedik bokatan nyewot ora diundang. Mudah-mudahan para rawi ingkang kula hormati napa ingkang badhe kula sampeaken mangke dados manfaat lan barokah awit dunia sampai tekang akhirat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, pada dalu puniki Bapak Haji Agus sareng Ibu Hajah Dewi sekeluarga siwek ngawontenaken acara syukuran pernikahan Kang Salim Wahyudin kalian Nok Anah Nurjana. Iko dikit bapane pesane ora kalingan. Anake Bapak Junaidi karo Ibu Durini. Kertara harja ku lebandi, Bu. Ado paya kunu Kang. Pasang maning kana kula kawong ganteng ya. Moga-moga mawon kelawan barokah saking pengawasan iki pernikahane Kang Salim. Punten ya ten melu ngundang Kang dikit sadelat ya. Karo Nok Anah mugi-mugi dadi pernikahan Kang dipun ridhoni Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, berhubung waktune wis jam 11 kurang seprapat. Menang abae kok si rewel paye durung-durung acan kuno. Iya, kin malagi wara-wara. Berhubung waktu newis jam 11 kurang seprapat, ninggang acarane pengantenan. Dadi kulane jage mulai baik, ambil jage pragat, jage wis melas ning penganten. Dari acarane ning masjid je, acara sunatan mabubling hitung jam. Mung sekin acarane kawinan, dadi pada ngerti ya dewek baik. Tadi lamun tekang jam loro kibri men wakaje. Ya bagian bae nanti kamu wong ning ngesor. Sing ning dhuwure wak ndrem ning ngos-ngosan bokat. Apa nih? Sayang dhuwur ku dhuwur panggung. Tuli pikiran ku aja mana-mana. Para rawi ingkang kula hormati, bakat tulisan ning kene marane ki walimatul arus. Kini pangapunten kini Pak Haji Agus baka walimatul arus kududu bahasane wong bojen. Walimah niku selamatan, arus niku penganten. Dadi sing diarani walimatul arus niku selamatane penganten. Lamun wis dikawinakene antara Kang Salim karo Nok Anah toli dirame-rame kados ngeten niki namine walimatul arus. Pangapunten pengantene sampun dikawinaken dereng. Lagi kapan? Mesuk. Minggu mau. Lagi minggu mau. Kula arep takon, Kang, ari kawin ku artine apa? Nikah. Jari ibu kawin karo nikah artine pada tabeli. Si permen-permenan. Kawin artine nikah, nikah karo kawin si jen. Primen palurah wis kula sing badak dewek baegah. Kawin karo nikah artine pada, sing beda cuma ning huruf. Baka kawin majare walebe, baka nikah majare paustad. Jare walebe kawin mah hurufe huruf abjad, baka jare paustad nikah ku hurufe huruf Arab.
kawin jare walebe hurufe ana lima K A W I N kawin kun ku singkatan rokna sayang baka kawin ku singkatan e kakena a anu we uis i ijin en naib. Jadi singarane kawin ku kena anu asal wis ana ijin naib. Apa nek? Maksud mas sayang dika ku aja gerak anu karo bocah wadon sadurunge ana ijin sing panaib. Barang dika wakaji bocah jaman sakin melok bangor-bangor daung lamar ka pengine bon dikit. Bocah kanak, gini bocah kanak. Orang ini ngani gak ini, mah. Angka. Kunarannya kawin, dadi rongok nak bocah lanang, aja gerak pada anu karo bocah wadon, sadurunge anak izin sing naib. Sing wadone maning nok, aja di anu-anu akan ninggung lanang, hari durung anak izin sing naibku. Non, arane kawin, uno. Adapun anu ayat takun bini walebe. Walebe konon anu ku apa? Ya, aku mah teka-teki. Bahkan nikah jare kiai huruf nun kasroni ni dipendet saking kalimat nikmat. Yang namanya pernikahan niku Kang Salim nok ana kenikmatan alias rezeki saking Gusti Allah. Sing dinyaka kening menusa sesuai kali firmane datang Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim demen ini wong kena kunang rageme ya apa nek ayat tuli. Palura, ning kula ku tak sana pengajian. Lah kau wong separo nekien enggak. Bakal dijak ngaji beli sun sam embo jebuk si repot payah nang bocah. Alasan aku repot payah ku bu. Ya, lagi wingan organ kader organ murahan ka. Lesean bu. Waya magrib pating kembit ka patanak. Si rasun sam magrib parpan pada mendi. Bocah jadi kabu nangis benjaluk nonton. Alasan bocah tahu ke barang wong wong kanak kudu wong kanak insyaallah kaya wong kene model-model merada beli beda. Amin ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja aja dawa-dawa bokot ngos-ngosan anu ni alhamdulillah dalannya aku beli-beli enak payah beli kaya lagi kan bu biar lagi ning masjid kau si jengat jengit dalan jari kang jume jemi takang di ikusun kang jengat jengit lebat dalan beli enak sakin awis pantura ya. Iya, kok dikit ya bu ya, kulani medang dikit ya, kok dikit ngalap karomai anu, siapa kana, Banten kah, Syekh, siapa kana, Hasanuddin, iya Sultan Hasanuddin, Bismillahirrahmanirrahim, Neni Brahma kak Brahma dodok sepusreng bumi ketibanan banyu pitung windu rep sirep taka walas taka asih. Alhamdulillah pokata narang da sing kelawasan tak buruki jampine wis balik maning tak ngapa kan mau ngajine kah ya dikai kutulen masih jentul wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja wa min ayatihi lan saking sebagian daripada tanda-tanda kekuasaane Gusti
sayangnya Gusti Allah karo wong bojen an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Gusti Allah ndadosaken manusa kubu ana jodone kabe, ana adune kabe, ana trep-trepe kabe. Ngandel. Ayo ditung, ana lanang pasti anak, ana sugih pasti anak, ana bagus pasti anak. Iya, dengan ana doglong pasti anak. Ana lemu pasti anak. Tali apa maning kuno kang? Ana dawa pasti anak. Ana lempeng pasti anak. Milih sing lempeng ta sing bengkok. Milih sing lempeng. Sampai nari maca Fatihah ka ihdinas siratal. Ya Allah Gusti, moga-moga kaula sedaya keparingan dalan sing lempeng. Ari dalan lempeng ku arepan balik maning ning panimbang, arepan melenggok mana mengkelapa cagak. Kebon waru, pokat mengjengkol. Bakat dalan sing lempeng ku dalan sing nuju selamat dunia lan a. Dalane siapa? Siratal anbiya iwal mursalin, dalane para nabi lan para rasul. Kenabli diwaris kenang wong bojen ku. Insya sebab wong bojen wis dicap datang surat Al-Fatihah ayat terakhir. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ku nek primen-primenan ning kono kaya wong traweh, ning kene olong kanane kaya wong sembahyang berjamaah maning. Barang makeder kini bulura keder ana wong lata beli bu wong lata kajari kula maka tergantung kebiasaan kana baka jising tukang wirid lata ku beli adu-adu sing Gusti Allah inilahi ya Allah baka sing beli tukang wirid ya sekama-kama gula prak sama dongol yu mending sama dongol cembere mau baka sing ya mengkonon kah. Pada baik sampean tukang berjamaah krungu waladdallin refleks jawabnya pasti berarti tukang berjamaah kabeh kene. Bahkan sing tukang rongokna pengajian arep waladdallin arep beli wong lagi ngaji ya jawabnya Allah. Sing kederiku ora lek berjamaah, ora lek kan ngaji. Arep muni amin, ora lagi berjamaah. Arep muni Allah nyong waladdallin. Tadi ya ya wis aneh baik. Ayo balik maning mangga. Amin oleh Allah kena. Apa jari sampean baik? Saya enak-enake. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wadhallin. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal anbiya mursalin siratal anbiya wal mursalin. Monggo Allahumma ihdina siratal mustaqim. Rada digoyang gurine kok si camplang payah. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin
siratal anbiya'i wal mursalin. Untung-untung taman biwasti. Ngendi wasti dodoke? Langka. Ning pangajian untung-untung teman bidarmi takabli darmi ne ning pangajian samono palurasibuk yo ning pengajian samono wakaji repot yo ning pengajian salli wa sallim iman ala ahmada salli wa sallim da iman ala ahmada si bener baik gak wong wal ali wal ashabi man wahada wal ali wal ashabi man wahada tekan dikit kalimat eman eman teman wong sugi ora sembahyang kun makunu dalan tukar cuman yang maning pujian kayak kononku ganti baik untung-untung temen mang dharma gelem sem kulitan aran dharma nyewot beli barang beli rok sembahyang sih mang dharma ya ayari wong untung sih untung-untung temen mang kadma gelem sem samono wakaji sugi ora tinggal sem samono paku sibuk ora tinggal sem kuna dudu dalan tukar kuno terane apa wong gak kena bisa nih sawer nih organ gara-gara kenang dundang arane pernah ngomong eman eman temen wong sugi ora sambai ya dumbang iwa kaji nih kan lis ya iya pake dia gak jadi wadani lagi apa wadan wadanan si pujian yang melarat si diwadani sugi hadirin wal hadirat rahimakumullah kenapa sih Gusti Allah ndak dosakan manusia kok anak jodohnya kabeh nang apa bisa model baik bisa warna baik lamun sugi kok sugi kabeh tam larat larat kabeh litas kuno ilaiha apa bu senggaknya rada kagokku aku lah yang remen dadak sih ya ya maklum mana belajogan dadine Gusti Allah dadosaken manusa ana jodone kabeh kulitas kuno ilaiha kamber manusa uripe anteng sebab lamun manusa mung sa model mung sa warna putak bu wong sa bojen bojen induk bojen kene ki sugi kabeh enak li wakaji Allah sarap sapa sing kuli melarat kabeh aran arep andun mangan ning endi alhamdulillah anane wong sugi sebab ana wong melarat begitupun dalam kehidupan sehari-hari lamun manusia kekang punten lanang kabe enak beli aja sobut darap ngeloni siapa ayo wedus ganggerba kok tuh wedus wadon beli mungkir kang kulaki wadon ya bu lamun manusia kan lanang kabe ay wadon kabe mblenger harap siapa sih ngeloni ning Qur'ane gawis dicap kenang Gusti Allah hunna libasun lakum wa antum libasun lahun baka wong lanangku dadi slimute wong wadon dadi slimute wong lanang nyata dadi lamun salim demen ana ora salah sebab lanang demen wadon ana adu-adu sing disapa kana
Kertara Harja jareng basane ki tekang kene nih Buri Salim ora salah sebab wadon demen lanang. Lamun Salim demenan karo siapa kunci pada lanange? Karo Mang Dharma. Ya ora waras ningan. Iya beli. Lamun Ana demenan karo Ani. Udah baik geblek ke. Masa wadon karo wadon demenan? Bo, wis diatur kenang Gusti Allah ku bakal lanang karo wadon, wadon karo lanang, Dharma karo Dharmi, Kadma karo Warta karo Wasta karo Wartono karo Martini, Nanang karo Nining, Muntap. Ya bener wong takon je. Iya bener Kang, bener Nanang karo Nining. Ya duduk, ya duduk. Orang ngewadahan ikin mah. Iya bener. Masa ya Nining karo Nunung demenan ya wong geblek ya. Iya, Nanang ya karo Nining. Wadon karo wadon di arah apa nih? Mulane. Yung beli mungkir Pak, ajaman yang pantaran kula manusia biasa. Waktu Nabi Adam nok ana ning suarga dewekan. Jare Nabi Adam alhamdulillah Gusti wong ning suwargaku semene enake. Sandangan pirang-pirang sandangan panganan rasa apa bae anak abe. Cuman punten je Gusti kula kening suwarga kilamun ibarat memasakan bumbune pirang-pirang uyae langka. Dadi rasane kaya ngapa? Camplang goang. Asrep jilep. Jare kula wong dermayu mabu blenak payah. Hari mau kene? Hari mau lah kau ya aku. Los buat ya beli nak pisan lah. Jare Gusti Allah Adam. Arane kan Adam dan dindutang aku dam beli. Dam ajang lendang baik. Kita gak ngerti siraku durung ana bature. Akhirnya sayangnya Gusti Allah sarang Nabi Adam. Nabi Adam dipai batur kang arane Siti Hawa. Di deleng sing aran Siti Hawa berarti lanang tawadon. Siti Hawa kukang diciptakan Gusti Allah min dol'ihil yusro saking balung iga kiwene Nabi Adam. Tadi ibu kula karo sampian kia kodrate didate kaken kenang Gusti Allah saking balung iga kiwene wong lanang. Mulane Pak engko sampean tekang griya tekang umah grayangan dadane sampean antara tengen karo kiwe niku balunge beda hitungan Pak. Bahkan ning tengene ana rolas mesti kiwene mung kari 11. Bahkan ning tengene ana 10, Bu, ning sebelah kiwene mung kari 9. Asale sing paling dhuwur ki Kang, sing awit kelek ki dilorot setunggal didadekaken wong wadon. Dadi wong wadon ku asal usule sing lebak keleke wong lanang. Karena wong wadon asal usule sing lebak keleke wong lanang, mulane je aja bribinkin makene wong saminian bae. Jare soten jare penganten, bakal wong wadon wis nusuk ning keleke wong lanang anteng. Kecak-kecok. Ilok ngambung keleke laki bleh. Aja sobot anaknya pira ya kun ku ake ku gara-gara kelek kun tali rongok kena bu ngambung kelek laki ku sunnah oli ganjaran menang kang sunnah sote nari wangi kelek jeta sing sawah kutas ngebot gede kok kondi susut bu gak repot. Ora baik gak sih masih ke dalam ganjaran kayak wong lanang kula baik bakal balik ngaji lok teka-teka nggak lambi dibuka keringet kebrobios cari pak haji ini cek jenok bokat pengen ngambung kelak majari sunnah butem enggak sunnah sepira. Barang Nabi Adam dipai batur Siti Hawa
nyongarane bae lanang karo wadon wakaji mangka pada normale loroan sejeron yang kamar los mendimaning playune bakal beli anu menang bae lagi cerita pengantin jare Gusti Allah Adam dalam Gusti aja gerek anu ya Adam pripun sije Gusti dipai mas kawin dikit mas kawine pun apa Gusti maca sholawat ning Nabi Muhammad bocah lanang rongokna sing durung duwe rabi mas kawin maca sholawat niku khusus Nabi Adam ning Siti Hawa lamun bocah zaman sakin kau bisa jadwal tuh ya nang salim ikinok anak ya dipai mas kawin apa kini nang anu bae jiwa lebe maca sholawat ping syaket ora sah lim ora sah mas kawin kang paling bagus urutan pertamane kudune perhiasan emas apa ali-ali apa gelang apa kalung apa kerincingan sing penting perhiasan emas pira je kuno ning anane segram penglangka-langkane 100 gram apa nek aku walik tadi maunya berapa ay tekur layak demi cintamu padaku dong beli indane jebu masih ora duwe aja digawe putek perak gak kena gua mas kawin goli perak kah cuman ini perhiasan bu jemas ora duwe perak bating semprotan ora apa-apa bu oli sebab semprotan kena kanggo perhiasan bu jelamun emasnya langka peraknya langka semprotannya langka pripun jemas kawine ali-ali plastik misalnya kin makine buang contoh kadega contoh hukum jare sing welanange nok aangkinok karep upai mas kawine sirakinok pengen mas seklangkung pengen sing berharga cuma nok aangki wong lagi dolan mene digrebeg kongkon kawin aang sangune 10.000 iya ora pernah anu artinya kena mas kawin 10.000 yang ansipe nyerotok baik tadi ya wis jenok tak toko kena ali-ali bae ni pasaran oli lima ngiji ronge buan ta senok aja gelem tak beli jari sing waduh ni ya bagen je ang nyongkulane suka terima karo sampean ora apa-apa sah bo oli mas kawin nganggone ali-ali plus asal waduh ni gelem ya mungwe pak haji indane kula karangda ya misale tuli anu wong kene kuya doa tukang zoom jateren padang lama ribu nining ning dermayu tekang kana jare panai bedudu pa di kakuado do sing banten tekang dermayu ku pa iki buka jare dipai mas kawin apa ali-ali plastik beje pa lebe bagian kakang zoom plus mana gawan balik mana ora butuh ora gak sih demen-demen sepira ya bagian dudu bagian sayang kena mu bemong aru wong kena tuli mong misal kun marane gawong misal nah saniki contoh maning bu arane wong contoh hukum ya bu jari mas kawin nganggone duit kena ta beli angsal oli beli apa apa arane wadone gelem gelem beli si duitku ayo gelem dengan udah lah kamu beli demen duit misale kin mah misale bocah lanang radan deladag misale kini kang misal ya lah kak bocah kene mah wong wadon reang tak upai mas kawin pendeke aja ngilangin tak pai duit 10 juta mung niat ya kok nenek tas kawinan tak gawa bulan madu sing niat kulanang bu ongkos bulan madu duit mas kawin sewa hotel duit mas kawin mangan duit mas kawin tekang tuku oleh-oleh duit mas kawin rokok kena kudu sayang haram sampean mangan duit mas kawin rungo sejen ceritane salim ngupai mas kawin ning anak 10 juta kenang anaknya dirawati bae bo suatu saat salimku sakit tapi mudah-mudahan aja terjadi yakin marane wong contoh ya arepan jaluk ning mertua ya isin nelpon ning bapane ya kedro ora bo tadi kukuban bae jare anae ang aang kuji ang usali rong dina kukuban be nang apa di mek awake panas masya Allah ang aang ku sakit nang apa beli ngomong kayak terjesirano pengen berobat membela ka duite ai je ang baka pengen berobat ya wis ayu kang daripada sampean sakit pada mangkat ning dokter senok aja duit mas kawin ka je ang masih butuh nggo berobat baik bo saking isine sinyal ke wong tuaku
Tadi pas saya memangkat berobat bu, aja mending tok 1.000. Naudzubillah lamun tok 10 juta kabeh bu, duit mas kawin kanggo berobat ora salah, ora haram bagi Salim, sebab niate wadone. Suatu saat Salim duwe rezeki bayarana diganteni, kena jebu nyicil oleh indane jebu samurumur ora duwe duit-duit aya wispur. Ya kan ya telana, ya tapi itu belum mungkin lah masa uang lakar rezeki ini. Misale, lah sakin contoh maning, misale, bu, Ki Salim lagi bujangan mangkat ning Korea, taning Jepang sing gede gaji lah. Bareng balik sing Jepang bu, duitnya atusan juta. Waya kawinan jare walebene nang Salim, siraku jare mangkat ning Korea kunang lawas. Balik sing Korea duite atusan juta. Iki waya kawinan ki, senok anak ki dipai mas kawin apa? Duit bae jewa lebe, pira jenang 50 juta. Misale, namun iya gak beli apa-apa. Ya wis jenang kin mah berhubung bapak, siapa kan bapaknya? Bapak Junedi siap tadi wali. Reang sing sebagai lebene ya wisana, papang hulu wis teka, saksi pakuwu walebe segala macem wakaji wisana kabeh. Dadi srobnya kena duit sing 50 juta ning Bapak Junedi sebagai mas kawin ning nok ana. Jare Salime, punten je walebe, dudu sinang apa-apa. Kula ku duit aku beli dirawati ning kantong. Beli tek titipaken ning Bapak Haji Agus beli ning bapane dewe aku. Beli tak titipakan yang mimi, beli. Tadi ini kan dijenang, duit tetak rawat ini ngebang. Bareng kula ku jejarin mimi kajine ku selama seminggu, ngarep dadi penganten kudu dipingit. Singawit minggu mau, sampai tekang Jumat, bloli metu-metu, dadi durung sidamet duit. Sabtu, bange tutup. Dina minggu, misalnya kabinannya lagi awan. Bareng jekin ki dina minggu kan bange tutup maning. Kula aja wis dipapak memene. Dadi kula maje palebe, ana bisa ngupai mas kawining nok anagang kok sukiki ndadak ngemet ning ngebang. Cari walebe ne pripun je panaib. Hari kawinaken bae mung kon gawe perjanjian. Mana jer tulis kon ngetikaken. Dadi jer tulis gawe perjanjian nama Salim Wahyudin bin Bapak Haji Agus akan memberikan mas kawin kepada Nok Anah binti Junaidi sebesar 50 juta yang akan dibayar nanti tanggal hari Senin tanggal pirang belas wis pokoknya tanggal semono lah iya 2015 tanda tangan ora saksi pragat dikawinakan Bapak Junaidi badeni nikahaken kiambak taji nyambat nipa penghulu jare walebene kawinakan dewek PJB. Cek dikeceki tangane Salim ke kenang Pak Junedi. Ya Salim Wahyudin zawajtuka wa ankahtuka bibinti anah Nurjana. Lagi kawinan Salim nganggo bahasa Arab ta bahasa Jawa? Bahasa Indonesia. Aja sobot angkrosing-angkrosing Inggris. Sayang aja maning Inggris. Lamun nganggo bahasa Arab afdole nganggo bahasa dewek bae. Sebab lamun bahasa Arab, bu, sing diwatirakan saksi ne beli ngarti. Sedangkan saksi termasuk rukun dalam pernikahan. Tadi mah gen sora gak ngau bahasa Indonesia atau bahasa Jawa. Kan ngerti kabe kuno. Kadma warta darpan darma darmi. Ya kan ngerti kabe sih saksi ne. Dikawinakan jare bapak Junedine. Ya Salim Wahyudin, saya nikahkan kamu dan saya kawinkan kamu dengan anak saya Nok Anah Nurjana dengan mas kawin 50 juta utang. Hei, sasa-sasa durung. Dijawab kenang Salim, ubiltu tazwizaha wa nikahaha li nafsi membahril madkur. Jari Kang Jumelim, nganggu bahasa Jawa baik, minta Indonesia. Saya terima nikah dan kawinnya Nok Anah Nurjana dengan mas kawin 50 juta. Cari walebe ne primen jeraya sah beli apa-apa oli Salim mas kawinku nganggone utangku kena rongok kena aku kang jadi mas kawin nganggone utangku oli cuman dengan ketentuan siapa-siapa sing mas kawine utang maka turuh barenge utang maning lah rasain
Ai tekur. Lia jangan begitu dong. Sing wadone beli kena turu barangku. Mas kalah itu dunang apa-apa, bubukat anak apa-apa. Sing rugi ku bukula wong wadon, wong lana mah terima menang. Contoh, awan dikawinaken ki maka dergawang contoh ya. Singarane jodoh ku bu urusane Gusti Allah. Delengan artis, ari demenan wani bule wale wane kana bume taunan. Kawinan doli seminggu pada bertataran. Bener. Nyong urusane pangeran. Sedulur kula tempilingan betakan kaki-kaki nini-nini beli pegat-pegatan. Jodoh. Narene awet rejet. Dadi lamun misale awan dikawinaken mas kawine utang bengikin kibu caloro pada turu bareng. Esuk-esuk pegatan. Anae balik mana ning jagate. Kaya-kaya dina Senin gisya kecuta si da beli met ning bang. Mboten mengeningan. Boro-boro seket juta, seket ewu gak punya ngonim bu beli. Gimana mantok mah. Benar. Ya mulai neganok anak jare kulaga. Daripada mas kawin seket juta utang, bagian soraga emas intan berlian 100 gram kontan. Ariana bakalan kaya ali-ali plus pragat bu cerita kawinan. Ya durung kun makna contoh ya baik. Oh iya masih ada si jiman yang walebe punten. Zaman sakin lok digawe gelis dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan Al-Quran dibayar tunai tiruan yang sinetron kah? Sebagian ulama mengatakan mas kawin nganggone Quran ora sah. Ora sah. Kula wakaji lamun jadi pai mas kawin kami misalnya pak kaji lagi ngawin kula tadi cek jenok mas kawinnya ke anu bayi Quran ora tak terima. Kula sugi Quran pating geletak ning dhuwur lemari pada buluken. Ndak sedina-dina kula kusing tekecek ku remote maning. Masya Allah bu, wulan puasa, bari buka puasa, bari nonton kardun. Iya. Aya apal nih kan? Jarwo. Nah niko, bo. Sebagian ulama maning mengatakan mas kawin nganggone Quran ora afdol. Jadi mas kawin kusing nyata-nyata baega onon. Niku sekilas gambarannya pernikahan. Saniki kula karo sampean dikumpulaken ing Bapak Haji Agus sareng Ibu Haja Dewi sekeluarga niki kanggo apa sih? Tujuan kang paling utama yuk barang-barang dongak kena. Moga-moga khususnya pengantin baru Kang Salim Wahyudin sarang Nok Ana Nurjana termasuk pengantin barine kedik. Kok bari? Ya bari ku Kang Dika ku pengantin bari. Ari pengantin bari ku pengantin lawas. Bapak Kaji Agus kari buka Kaji Dewi pengantin bari. Ari pengantin bari ku guyon ya sering tukaran ya. Ya iya. Asih ya pegawaian, perengutan ya kelakuan. Jadi mudah-mudahan kaulah sedaya khususnya pengantin baru Salim Karian Ana, moga-moga keparingan rumah tangga Kang Sakinah Kang dihiasi mawaddah lan rahmah. Amin. Amin, amin. Sakinah mawaddah rahmah. Itu bahasa Bojen, kunku bahasa Arab. Sakinah kapedawa, niku artinya anteng. Salim aja gerak turu ya Lim. Rumah tangga bakal pengen anteng gece karena rong syarat mawaddah karo rahmah. Ari mawaddah iku artine demen. Bakal wong demen ku kudune dilus-lus ta ditotoki. Sapa kan ditotoki kah? Ayo, bakal wong demen ku kudune dipuja ta dihina. Disanjung apa ditendang? Bakal wong demen kula kablesake. Kudu dipuja, disanjung, dilus-lus. Sebab jare bocanom cinta itu semuanya terlihat indah. Aja maning gantengnya kaya Salim, ayunya kaya Ana. Baka wong demen, kasare wong ngomong, deleng lambe suing gak perangsane nyengir. Itulah cinta. Bagian mata kedeng gandara ning lirik. Cinta. Jare Salim lo sabojen laka-laka wong wadon sing ayu denok gemblang mayang bagus mulus ceplus pantes kewes ces sejenenok Ana. Ana gemang sakala los wong sa tisa mongkono napa kuno kertara harja laka-laka wong lanang sing jejeg ajeg ganteng lempeng kenceng manceleng sejenek Kang Salim.
jejeg, ajeg, ganteng, lempeng, kenceng. Nomor 5 yang paling penting. Cuman rumah tangga itu kalau pengen tenang, anteng, ora cukup karo cinta, kudu 16. Nang apa wong lanang lok ngebugi wong wadon? Sebab lah 16. Nang apa wong wadon manyun-manyun bening laki? Orang ngopeni, orang liwet takar, orang kudu kena wedang. Sebab lah sifat melas. Nalikane si Gusti Allah ngupai sifat rahmat, sifat melas ning manusa, Bu. Laka wong tegel ning laki rabi, laka. Laka wong tegel ning wong sejen, sebab duweni sifat rahmat sing Gusti Allah. Niku rumah tangga. Cuman Salim, rumah tangga itu ndak cukup dengan anteng, mesti kudu seneng. Jare Kanjeng Nabi, arba'atum min sa'adatil mar'i. Rumah tangga kalau pengen seneng gecekana patang syarat. Pak Haji, kakean beli kini papat ki. Diterang nakabe ta separo bae aku nu kan. Kabe. Tadi kulane tekan jam pira? Piye? Jam 3. Masih suwe, dah jam 11. Tadi terus. Terus. Ketika menyongrai suarga ngaji tak jam telu wakaji ini wani pira wani baik ya ya wis seprapate baik kini memakainin baik selempo-lempo wong ning duwur baik ya apakah wis lempo memudun gak bu sikili aku sayang pating beseset esuk-esuk, kancum lepon, guru kulaku lagi nyetir mobil ndak kulaku supir bagian wadun-wadun aku lagi nyupir di SMS cuma itu betak telepon aja lo kanan bilang SMS, guru kita aku lagi nyupir sun. Ngebut pae bu ah iya, kok neplon maksudnya mah iya, barang mainnya maya beli lah numpak bis pae, ngeladen hitam terima bersih hadirin wal hadirat rahimakumullah. Syarat rumah tangga bahagia anak pira kana maukah? Apa-apa. Dika makelingan bae ya. Berarti beli lok nguyu bari ngadeg kene. Tenger. Wong kabisane kelalenan mak kenang nguyu bari ngadeg. Mulai nek kang ngajelok nguyu bari ngadeg mantak atine atos. Barang wong lanang mak wis pegawean ku palurah aran nguyu bari ngadeg. Ngadirakan sing jendela be kamot sih. Yang ya, pertama, ya. Kalau pengen rumah tangganya bahagia, Salim, bekali sampean dalam kehidupan rumah tangga, antakuna zaujatuhu soliha. Siapapun laki-lakinya, rokokna wong lanang, sing rasa dadi lanang. Baka pengen rumah tanggane bahagia, tulung istrine sampean kon dadi wadon soliha. Kenapa apa kulang pesennya karo wong lanang? Pak, jare ahli makrifat, wanita itu ibarat bayangan. Wong wadon ku kaya dene ayang-ayangan. Ki bahkan yang asline lempeng pasti ayang-ayangane lempeng. Bahkan yang asline plengkang-plengkung punten kang aja ngarep-arep ayang-ayangane lempeng. Bener bu? Contoh lanange jujur, bener, lemah lembut, penuh kasih sayang, tanggung jawab. Wong wadon bakti mangsa wurunga. Tapi lamun lanange songong, galak, karwek, uru karwek, karepe dewek, nerwek blingempani rabi kiriman sing Taiwan pragat kabe utangnya masih butuh walu anak wani pada kaya gayung gede ndasya baik nang bapak yang ngurusi sawer baik punten kang aja ngarep-arep rabine bakti hayo ya laka bergelaka wakaji wong kene melangka ya ya si jilo rumah jamak kune jika yang apa sih wadon solehaku yang pertama ida sholatil mar'atu khamsaha dindi wong wadon sing gelem sholat limang waktu kini kita gak nih Pak Haji Agus pada sembahyang kabeh sing we sing durung ya bo wong wadon bakal wis gelem sholat lima waktu insyaallah watake alus watak alus ya sampean bisa dadi wadon soleha sebab watak asline wong sembayang siji dua wajuhun malih raising ajer Salim teka anah mesem
dipai duit akeh mesem, ninggang setitik angger mesem, bareng beli ngupai duit. Alhamdulillah ya ang, untung gak aang kutekane masih selamat. Manda lamun karyarane baik, nokana aja kaya sedulure kula. Sembayang jungkel malik raine masih rai maghrib. Penyanyan, penyonyon, sengat, sengut, prengat, prengut. Arepan raya kurang telung dina lakine balik sing Jakarta, Celangur. Oleh gajah sedetik si rawang wadon ningkana gajah sepi. Udah cakal semua malas wong butel makai bahasnya tadi sekurul papa kuluman kulonan berurangan buru-buru alumahan baca anak raskin baik kudarane rai maghrib langka wong bojen malangka anak rabine siapa kunu sing nomor kali wong bakawi sembayang duwe lisanun fasih ngomong hati-hati bakal dundang ning laki sing sedep jawab jare salime nok ana nun a mbo temen sing tua kaya konon tabli nok bokat aangelang kesenok ya aja nangga bayanok ya mantak rasani batur jare ana mboten angkulane gateng griya mawon arek ne wong sembayang aja ngaku ne sembayang cangkem kaya kastok sem opsih sing nomor tiga ke wong wis sembayang duwe yadun sahi tangan kang loman di tangan loman kunok ana siji gelemang ngapura salai wong sejen diwadani alhamdu disengiti alhamdu dihina alhamdu sewoti laki ora pengen-pengen aja masuk mula nang pedodol pedidil alhamdulillah ditempiling alhamdulillah ora waras beli kaur kula sing ditempiling makating pengadilan rongokna wong lanang ketika menikah ada talik talak eling-elingen kini ning kono kan ana ora kana apabila saya menyakiti badan istri saya kemudian istri saya tidak terima dan mengajukan perkara ini ke pengadilan agama lalu istri saya membayar 20 ribu sebagai iwat maka jatuhlah talak saya satu enteng kecape abot sanggane sekali sampean nempiling rabine maka tinggal lebe bayar 20.000 pragat perkawinanane batal tadi lamun kula kasih ditempiling misalnya kapak kaji nempiling kula mangkat pengadilan pak pira ongkos pegatan sejutanya ya rade jebu mungkon mau beli apa kan salah laki saya punya prinsip ku maafkan kesalahanmu tapi punten tak mungkin aku kembali padamu asik sing nomor kali ya baka tangan lomaniku tangan sing gelem sodako nok ana ari sodako jaria wis pugu suguana dahar ning laki bari mesem arane sodako punten pengantin bari ibu sing tua-tua baka bapak dahar met dewek tadi metakan met dewek dikane si sayang lagi apa oh tadi wadone nonton TV sing lanang kekeratak dewek bagus bagus tutu gena kayak koron ku tekang tua rokokna ya sayang ya bo tak uruki ganjaran ya wong wadon nyugui dahar ning laki bari mesem asal bari mes ya daripada nenggak ning depan tipi madodokan ning ngiringane laki anak pasi jebo menang baik bokat dahare karo iwak rine kabuangan na aja dadu-dadu ini lanange ku bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar jare wadone ang nang apa jenok ana watune buangna iku dadu-dadu baik maning kuno bu setiap 10 kane wong lanang asal wong wadon nyuguane bari mesem wong wadon bakal oli ganjaran kaya dene ibadah setahun krungu 10 kan nyugui mangan ning laki bari mesem ganjarane kaya dene ibadah setahun mulane tulung mulai sukiki rongokna sapa-sapa rangda perawan niat luru laki luru asingake mangane apa nek
Ya kan 10 kan setahun, lamun sedina rong letter. Entuk naraskin. Istilah, ajeng aku ni sembahyang tangan yang gegep. Coba jemong wadon met namangan riang ku si kempong si tesuk. Ya mete mas kalau jarwer teman kaya mah kader mau kedoi, nanti mas ada lakal takkan ada kasih gile mah. 20 tahun beli diterima tobate, bakat durung jaluk pangapura. Ayo. Yuk, moga-moga dadi wadon soleha kelawan barokah sholat limang. Wastainu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Siji, masih terus. Yang kedua, wanita yang solehani kuwasa mat syahroha dindi wong wadon singgelem puasa Ramadan. Nah ngapa Ramadan dijadikan dasar untuk menjadi wanita yang solehah? Tak pikir-pikir bulan Ramadan ku pak latihan sabar khususnya kanggo kula wong wadon bu. Bener. Lah kasih nangek nala kasih ngongkon jam loro tangi pada liwet dewekan baik. Iya kuno lanange lagi cocok beli. Entah sahur sing lanange turu wadone kekeratak mumbai piring. Ning kene mongkonan beli. Kula durung beru adate wong bojen punten ibu lurah. Ning kene sing masak lanange ta wadone. Aja sebut kang lanang-lanang. Ya se lanang sotin lamun sing lanange dagang sega goreng. Iya. Sing nyapu lanang ta wadon. Ngepel. Astagfirullahaladzim. Bebasuh. Kang dikane pura apa baik wiskin mah rongok kena mumpung kiai ini wadon jare kanjeng nabi rongok kena ibu lanang asale tugas rumah tangga tugasnya wong lanang yobo ditung nih burikula masak tugasnya wong lan munia baik nang aja buti-buti ngodok wedang tugasnya wong lan sesapu tugasnya wong lan ngepel tugasnya wong lan krungu mong-mong anak tugasnya wong lan nyetrika tugasnya wong lan ku si cebu wadon ya pura apa be wong wadon makang tugasnya tinggal bedakan merahan lengawangian ngeladini laki wis asik seneng buatan be bagjam buatan iya ndak sampe ne putri Cina lakini balik sing sawah pengen minum di deleng tekonya kosong dibalang akan tekang rai puas. Bu, ibu, pengen pahala mboten, pengen ganjaran mboten, pengen suarga tabli. Ayo ditung pahalane wong wadon. Masak pahalane wong wad. Godok wedang pahalane wong wad. Sesapu pahalane wong wad. Ngepel pahalane wong wad. Ngopeni anak pahalane wong wad. Dadilah moning bojen sing menggawe wong wadon berarti wong wadon kang ake pahalane sebab wong wadon kang ake ibadae. Amin. Mulane wong lanang ora kena kesirian. Bonggan sing menggawe wong wadon, bonggan sing repot wong wadon. Pantes jare kanjeng Nabi besuk ning suwarga sing ake manjing suwarga ya wong wad. Amin ya Rabbal. Eling dening kiai ne wadon wong lanang blenak los balik yayu kaderus pegel alhamdulillah mong bae jare kabu Gusti Allah menciptakan makhluk e kuana pasang-pasangane bakana suarga berarti ana nerak lamun ning suarga sing ake manjing suarga wong wadon sebalike mesuk ning neraka sing luih aku ya wong wad mungkes calon nerak elik calon nerak tukang rarasan ning warung calon nerak sing arek lambian wudel yang alur ngidul calon nerak. Yuk puasa yuk ambil sabar yuk ambil dadi wadon so nyawal durung sukiki nyawal ya ya wis durung masih. Yang ketiga, wanita yang solehaniku wa hafidat farjaha wang wadon sing bisa jaga kehormatan. Ya iya masa si budak ini laki dinyak-nyak nani wong sejen.
Makanya kehormatan wanita asale sing dangdanan dikit. Jaman sakini sing awit pakaian ku sing awit lekton, pindah menggirton, ngali mangsuton, pindah mengdelton, mentok tekang SMS. Sadam longo setitik. Brutu singkaton. Artis-artis apa nih? Wong balik tas bayang raya pada plosnong-plosnong ganti ketemu wudel yang alur ngidul. Bia motor wani cengking ka, sindang kote jember payah. Oh ya brutu sing alur ngidul. Sodako ya nune majare wakajine kula mabli di delang mubadir. Di delang mumpung anak. Badir pada keroan. Yang keempat wanita yang solehane kuwa ataat zaujaha dindi wong wadon sing bakti ning laki selagi lakine ora merenta maksiat maring Gusti Allah. Cuman punten dengan segala hormat Kang Salim sapa bae sing rasa dadi lanang. Bisane wadone bakti, bisane wadone nurut, bisane wadone nunut, lamun sing lanang bisa memenuhi patang kewajiban. Siap Kang? Siap bae ra suarga magampang urusan mata Kang omah. Siap, siap. Oh, sanggup, sanggup. Endi sih wajibe wong lanang ning wong wadon? Siji ayyut aimaha ida taima. Sanggup beli sanggup wong lanang wajib ngempani rabi. Sanggup? Sanggup ba keburai suarga. Ya mung bae ji Bu, jaman sekin kan lagi kewalik, wadon sing mola, lanang sing ning ana duda Arab. Duda Korea, duda Taiwan. Kang sing lagi ning luar negeri ayu barang-barang didongakna moga-moga oleh majikan sing baik rezekine sing barokah diparingi urip waras lan selamat sampeane sing sabar ya Kang ajake sedulure kula rabine ning Arab lakine pada nempur bae oleh kiriman pragat kena ngudag-ngudag curut bae putak kunu ditinggalin. Sing nomor kali ya kewajibane wong lanang ning wong wadon ayak suha idak tasa. Wong lanang wajib nyandangi nyanok gelange. Sanggup? Sanggup burai suarga. Cegnok kalunge. Sanggup? Nyanok bedake. Sanggup? Nyanok lengawangine. Sanggup? Kang wong wadon tunduk mangsa wurunga. Bener bu? Yang mendingan bu, ibunya gak pikir-pikir. Wakaji toli tegnok gelang, tegnok kalung. Hari jepuntan sedina kuli selawe gedene tekang seket gelang pengen sisikut yang raik-raik bu. Rongokna ya sayang. Wong wadon ku aja maning gelang karo kalung. Padu ali-ali segram sing laki alhamdulillah. Kenot mung-munge setengah gram sing laki alhamdulillah. Bokat nasib sampean saumur urip orolok disandang ining laki tetep alhamdulillah. Ora isin laki ne mah gelang plastik. Yang ketiga kewajiban laki-laki terhadap istri wala yuqabbiha. Salim aja wani ngomong songong ning istri weruh ka ngomong songong bakal lagi nyewot kah ajarok ngomong songong kublok haram sebab kublok yang wedus kena dijangan kubloknya uang mabacin bareng dikawa kajime suk sedulur kula arep mangkat derep bu lagi panenan sih eh burah bini luru sarapan durek kesuen laki nih ngawuk-ngawuk krik cirai nira tadi tak parah nih beli eh sirah ngomong apa nih rabi nira dewek kusun kirik ya sanggih sih cakus sesuai payah luru sarapan tuh dua hari rabine kirik sun sirane siapa ayer yang maju menusa ya wes sun rabine kirik lakine menusa enak beli sun baka bengit kakepan karo kirikku ya jadi kaiku yang karak kirik dikeloni angger hari kirikku najis tak suci weru najis kenapa masih dikeloni baik dingung bisa laka maning ditinggeling deret seket deh wakaji kayak konon eh sayang ngomong aku tuh sing halus bakar bini pengen bakti kayak mau Salim kah no ana setepu raja wabega non ang perempuan buru-buru nuk wek budak ya bener wong wadon padang lawan gak apa sih pitak undang-undang bayaku sing salah kukang budek tapi tak
loro-loro anane. Kang, ning Quran wong wadon arane unsa. Unsa iku wong wadon paling seneng bakal dialem. Aja maning pantaran anah mantune jari ibu kaji Dewi ki sak pantaran mono ku bu jari bapak kaji Agus ya yang kapan beli nyengir los bae praktek pak kaji ku esok iya yang jadi lekas kapan lekas lekas kap iya lekas tas pengajian. Bu Kaji, kula kewis dia putu, tapi Pak Kaji bakal ngundang kula ku nok bae. Lamun Kak Nining, ping pitulikur geblar semaur. Kusikala kala temen kenang suang. Banyak kak bu, banyak anak beranahan ngundang laki ku si mesra. Pong! Serung singla nangis semaur mani sedep. No. Ayo. Kayak sapi-sapi orang dia banyak si dolanan yang kula sugi banyak sewangka tali lagi kawinanku diwuruki ning walebek rungo kena tiang istri ngundang suami wajib kakang sanggup bo sanggup dari suarga ningan sana jana istri tua suami bujang sing lanang rongokna ya kang ngundang istri wajib senok sanggup table ya ningan sana jana istri ne pantaran mbok mana janjimu say katanya sanggup tuh, ya salah sendiri kenapa lurusin tua. Yang terakhir untuk membentuk rumah tangga bahagia, apa untuk membentuk rumah tangga bahagia wanita, apa kewajiban laki-laki terhadap istri? Wala yadribal wajha, aja wani nempiling raine wong wadon. Nempiling notok ngetok ngepret jambak jejak dopak jiwit jenggung nendang ku haram. Sengit nyongan. Ana wong ana. Delang gantengnya sepira. Endi sing tukang nempiling rabi? Sungguh kau suami yang kejam. Mong wis mono bae. Lambek tak karo kumis. Yang kedua untuk membentuk rumah tangga bahagia wa auladuhu abroro monggo berusaha dan berdoa moga-moga kaula sedaya keparingan de anak sing pinter tur bener. Moga-moga de anak sing soleh lan so leha. Yuk anaknya dipayai pendidikan ya bu sing cukup baik umum maupun agama. SD ne jalan, madrasah jalan, ngaji ne jalan. Aja umumnya baik, agamane langka mubadir, agamane baik umumnya langka eman-eman. Jadi kira-kira antara umum dan agamane ku seimbang. Metu SMP, metu sanawiyah, anak SMA, anak SMK, anak aliyah, anak pesantren, pirang-pirang. Aja muni wong tua lok suudoning pangeran, mbujebu lah kebiayane. Buku laki anak lima, alhamdulillah ning pondok KB, sekolah KB, sing SD ana, sing MI ana, sing SMP ana, sing alia ana, sing kuliah ana, sing apalakan Quran ana. Tapi pernahkah saya mengeluh? Enggak. Saya percaya jare Kanjeng Nabi sapa-sapa sing nafakai anak bakal dinafakai kenang Gusti Allah. Ngandel srok blewis. Nyunati anak nanggap sandiwara, waya bocah jaluk sekolah SMP muni lah kebiayane. Ayo. Monggo dipayai pendidikan sing cukup baik umum maupun agama terutama awal kali ning umah dikit anak bu paling parek karo embok punten umume wong wadon ku pak wateke bakal dugal ning laki anak sing disewoti wong kana sotel wong ini gak mangsa beda a bocah bener-bener bocah etan ya kelasin turunane tau ke kuno aridikan ya dudu dawuk wadone dawak dawuk bucah edan lamun bucah edan keturutan kusing rugi siapa ngerbeda wuke
Parang ning kula mapalura kaya kunon. Aja buru-buru lagi nyewet. Arep nonton organ ka bocah dilempit. Bismillahirrahmanirrahim. Selaman sulumun selamat selata seludu wutu serantal anakan kadal seruntul anakan eling blising dimbane anake siapa? Ayo. Pak sing dimbane anakan kadal karo anakan bedul berarti sing ngembane. Ayo, moga-moga anak kula sedaya dadi anak sing soleh lan so leha. Allahumma ij'alna wa auladana min ahli al-'ilmi wa min ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli adh-dhulmi wa ahli adh-dhayr innaka 'ala kulli syai'in qadir. Bu, pengen anak sekolah kabeh? Pengen kebiayaan kabeh? Pengen aja kelaparan kabeh? Mangane sing warek pendidikan sing cukup pengen? Sampeyan duwe beli biayane? Beli duwe? Ngomong bae bakal beli ngomong tak uruki. Beli duwe? Lamun tak upai? Carane? Jauluk ning Gusti Allah ngemat rejeki sanggup beli nglakonane. Bakal sanggup tak wara bakal beli ya wis los. Sugi-sugi dewek melarat-melarate dewek. Sanggup? Ngemat rejeki bakata sembahyang subuh sampean aja gerak lurus sarapan dodoka ning dhuwur sajadah maca hayya latif ping 129 cil geger sarapan mana gong lanang arepan beli sayang ya latif ping 129 limang menit pragat kun mari kepengen sugar beli ya wis lulus 129 gampang ta mboten 5 menit pragat ditambahi Allahu latifum bi'ibadihi yarzuqu may yasha'u wa huwal qawiyyul aziz angel jebu aziz azize wis daripada nyirimpet dilate ya latife be sing gampang 129 tas subuh Gusti Allah bakal wis maringi ni wong kun keliganya kecukupan segala kebutuhanane bakal tas subuh ku beli ilang-ilang bu aran kaya birid kaya konon bakal Gusti Allah maringi ni wong kun kudune melarat be susah bay kader 129 gak beli kiyang lakonane ku mangkane muka-muka sakit ngelampane ya bu 129 tas subuh subuh tas subuh kak ya latif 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 pragat ora 30 ping 3 tambah maning 0 menutup 10 30 wis pragat 129 cil wili wil ge mangga moga-moga sakit nglakonane insyaallah bu anak lah kasing kelaparan sekolah lah kasing bangkrut kebiayaan kabeh kula sing tak contohaken ku anake 5 bu alhamdulillah yalah kasing bangkrut sekolah lah kasing bangkrut kuliah oh nanti so anaknya sopan sopan kabila kasing mengkelaken kula nih belok nyewot mimi jitas raya mami kita nih jemangkat ini Semarang ya mi ngapalakan Quran bari kuliah iya anak jemi ongkose anak turun teleng sepeser waktu bulan puasa mi cokone kita nih mangkatnya tanggal itu ya mi iya anak jemi duite anak anak baik bu alhamdulillah Gusti Allah maringi rezeki ning kula dinakin raya kok bengi mulai ngaji ni cekedung sugi kene ngaji terus be lamun digawe bu digawe 3 jutaan bako pira kono 3 juta syoten dermayu mbanten mam butuh men ka ayat butuh men ka wakaji ya digawe gelis kun maku nubu iya ya artine ka alhamdulillah sing dikemat kudu menusane rezekine sing dikemat ku macane apa jare Gusti Allah walillahi asmaul husna Gusti Allah duwe aran kang jumlahe 99 kang diarani asmaul Allahur Rahmanur Rahimul Malikul Quddus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutawakkil tutukna dewe qorop apal jari Gusti Allah fad'uhu biha sampean duwe pengenan apa baik kebutuhan apa mau nyuwun Gusti Allah kelawan maca asmaul husna arikun maca 99 mabukat beli apa lalu sepatu siji bayi ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif keliganane bu nyongoli ngemat rezekinya ke orang oh non beli sih mung ya iya lagi seminggu setelah lebaran ngaji panimbang sih ora sun wakaji bagian sora harapan gede harapan beli belarap mene macete nuh ini ku berora wingkang kula hormati monggo yuk mudah-mudahan kula sedaya keparingan dua anak sing soleh lan soleha
Bisa bu, tak ijazai, moga-moga sakit ngamalakene. Sing nomor tiga nih, syarat rumah tangga bahagia, salim, nok anam, wa khulutu'uhu solihin, sing sering ngembuli wong soleh. Salim, yang namanya pernikahan adalah menyatukan dua hati yang berbeda. Watake salim karo watake anah, cari kula beli mirip-mirip pacan bu. Sebab wong sejen dulalen. Kadang-kadang kakangan dibawa watake beli pada, bener. Wong sejen dulalen lahirnya beda dina pisan. Bisa jadwado misalnya Dharma lahir dina Juma, wadone Wasti lahir dina Sabtu. Juma karo Sabtu kan beli pada. Darsem lahirnya dina Juma, lanangnya Kadira misalnya kini wak ini. Anak Kadira ya? Bakal Kadira ku lahirnya dina Minggu, menggawene solot. Rokok kena si rabine mang Kadira. Menggawene solot, mung bakal wis pada pegel, awak pating reges, turu bae dikane rabine aja lo kan rewel, tangi turu gak waras, uga. Arep hitung-hitungan mayu ba. Rabi atas lahiran. Rabi memang kadiraku. Siapa keluarannya ku? Oh Rabi ini loro? Ayah habis entah. Anaknya wadon kabe? Alhamdulillah adil teman Gusti Allah ku ya. Iya. Ya usir. Ya kayak neneng karo Eti Suketi kah? Neneng Markone yang Rabina Kardun kalor. Wes balik maning ya. Jadi salim anak yang namanya pernikahan adalah menyatukan dua hati yang berbeda. Karena watake wong laki rabi beli pada, mulane setiap rumah tangga pasti anak getrike, pasti anak tukarane. Lamun ana wong ngomong beli jebo kita mah beli lok tukaran bohong. Wong tukar ku kabar gak pernah, cuman carane beda-beda. Anak sing bakat tukaran udah gue daganing latar kayak Tom Jerry kah? Anak wak aji tangga kula. Anak sing bakat tukaran buat donen dremel be. Ilanang emang bleku temboy semaur beli Jawa Bora. Anak kubu. Anak maning sing bakat tukaran lanang sing medidil. Buat donen Melayu. Kalau tidak mau hitam, beli balik. Anak sing bakat tukaran lanang wadon pada menenge. Kayak bayang karo kelir kak, seminggu beli ngomong-ngomong sabulan beli butuh ditinggeling punten ya salim nok ana suatu saat sampean pernah ngalami kayak konon mendip layune fasalu ahlal zikri ing kuntum la ta'lamun fas'alu maka pada takona sampean kabe ahlat dikri ning ahli dikir alias ning wong ngerti ing kuntum lamun ana sopo sampean kabe ikula ta'lamun ora pada ngerti sopo sampean kabe kulaki wong bodoh takone ning wong pinter kulaki beli ngerti takone ning wong ngerti. Cuman pangapunten Ibu Haji Dewi, biasane bakal pengantin anyar tukaran. Pasti sing lanang balik ning emboke, sing wadon balik ning emboke. Iya, Bo. Ora apa, ari wadone emboke tukang ngaji mah. Cari Mimi Haji Dewi nenang Salim, ada tenang rumah tangga kana getrikana tukare, mana harus disusul rabi nirane los, jaluk pangapura, cari emboke ana, nok wong ayu, ada tenok rumah tangga mana tukar padune, mana disusul los, jaluk pangapura ning laki nira, sing kene nusul mana, sing kana nusul mene ketemune maya ning toang. Cari salime nok pangapura aang ya nok ya aang kunok salah benok nih senok kunok cari anak yang boten angkula ang sing sawon maang rumah tangga sing paling seneng tapi bakal beli tukang ngaji cari mau kasih waton balik benok suka terima laki ini dari burana beli suka terima bapak kuse pegatan tokong kosi biang cepang nok kede gaji ye cari mau kasih larang balik benang suka terima rabi ini dari burana beli suka terima bapak kuse pegatan perawan pituli kurnang masih ngenteni besan karo besan perengat eh anaknya lagi pada turu bareng iya anak beli sing mengkonon sing tua nih sejen maning nyom beli tukang ngaji sih
Reang pun jaluk pengapura ning rai nira pading nguntap ya bae. Siwa dan nyrocos kaya gorengan grejen. Padahal cek kita kacang jalur bapak nanti kok kadang gede belakangan bae. Ya beli aku rakur bu. Tapi lamun lanang jaluk pengapura, wadun jaluk pengapura. Aja watir rumah tanggane bahagia mangsa wurunga. Amin. Yang terakhir untuk membentuk rumah tangga bahagia, waris uhu fi biladihi rezekine ananing negarane. Pangapunten ya, kula bahas rezeki luar negeri dikit. Zaman Sakin lagi usum rezeki luar negeri. Memang anu ni mah ya, rezeki luar negeriku bahkan ninggang kabaran mah manfaatnya gede. Buktine barang rabine ning ngarep blakine tuku motor anyar, ya Kang. Rabine ning Taiwan omahe gedong. Rabine makat ning Korea duwe sawah. Ninggang kabaran. Bahkan ninggang ora kabaran, madorote luwi gede, Kang. Rabine ning luar negeri, lakine selewa-lewa, kiriman rong tahun pragat, utangnya masih wutu walu. Oke. Ana maning, rabine ning luar negeri, lakine jujur, bener, pakaiannya wutu. Sing ganjen boke wadone, teka-teka. Wijenok, pegatan baka derga pakaiannya sirah. Ganjen kumboke, Kang. Ning dermayu, ning kene ta insyaallah mangsa beda. Mula nega bener rumah tangga sing paling bahagia jare Kanjeng Nabi lamun rezekine ana ning satu daerah wisa jadwado sing lanang ngarep pangkat ning sawah permisi dikit karo wadone assalamualaikum bu temen wong kene kadar mang sawah salaman ta beli ora kloyong-kloyong bae Kang idi tingeli Kang mulai suki iki ya Kang ya jaluk tunga ning wadone assalamualaikum jare wadone waalaikumus salam balike uluk salam bleh astagfirullahaladzim tadi mangkat kloyong balik ludus baik mulai suki kikang teka-teka assalamualaikum jare wadone waalaikumus salam lanang tunga kena selamat wadon tunga kena mung bae ibu nek aja mimiti bu wong lanang lagi eling demu bengi tak sing ngaji karo ibu nining ningan tak sing sawah assalamualaikum wong edan takut takut tamu meduduk kantes ngomong melayu lakine dewek wong edan ayo assalamualaikum waalaikumsalam ceng ambungan tangane laki biasanya wong lanang bakat tas mula ditakoni apa nih Kang otakoni duite arane rabine sampean ku cerdas kun si kena dimet turunane ibu bakal laki nembe teka tas salaman aja gerak ditakoni duit dikit langsung tawanana dikit nawani apa nih ya Allah dadi wis tua-tua ku belilok nawani laki astagfirullahaladzim senjaluk-jaluknya baik teganya dikau Sukiki ditawani nawani dahar, terus nawani apa? Nawani nginung, nawani adus, nawani turu, nawani. Artinya aku nawani apa? Pegel sih ngitunge. Insya Allah rumah tangga bahagia rukun runtut sampai tekan akhir hayat. Amin. Jodoh, wallahu alam. Gusti Allah singatur. Cereka. Sing katone asih ketemu pegatan pirang-pirang sing awet rejet yang ngabreg-ngabreg pak awet rejet kutukare sabendina jodone dawa waya beduk tempilingan waya sar mangkat boncengan anak nyewon maring Gusti Allah ya Allah Gusti moga-moga kaula sedaya Kang hadir wonten datang pengawasan niki khususnya pengantin baru Kang Salim Wahyudin sarang Nok Ana Nurjana kepandengan rumah tangga Kang Anteng ya Allah amin moga-moga kaula sedaya ya Allah kepandengan rumah tangga Kang Seneng ya Allah lan selalu angsal ridhone panjenengan ya Allah wa ala rabbihim yatawakkalun ya Allah Gusti kula ibadah lan
dunia akhirat subur makmur. Salatullah salamullah ala yasin nabibi. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah Gusti kula nyuwun. Pengen sugih ta pengen melarat? Lah kawong pengen larat Bu. Rizki agung lan barokah kangge ibadah sedekah saged ziarah Mekah Madinah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, khususipun lumateng Bapak Haji Agus sareng Ibu Hajah Dewi sekeluarga, niki pengaosan saking kula-kula cekapaken sementen mawon. Mugi-mugi mawon wonten manfaate lan wonten barokah kangge kaula sedaya sing awit dunia sampe tekan akhirat. Nang apa kune? Yang ngundang maning si sayang, kok si putek-putek temen. Kadare ngundang teka mana beli? Iya, uteplon beda di belakang jam sini lepon mablar, bukan tiba bodoh. Insya Allah kapan-kapan kepanggil malih lan mugi-mugi mawon wonten manfaate lan wonten barokah kangge kaula sedaya sing awit dunia sampai tekang akhirat. Pangapunten panitia sekalian, doa mawon ya Bu ya, biar aja bubar ya. Pangapunten nggih Pak Ustadz, Pak Kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastahfiduka wa nasta'inuka dinana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma jambilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.